Lagi nyantai, geng. Mangan opo, Kang? Wah, enak ketok yo, Kang yo. Iya. Nek didol ini piro regane, Kang? Gawe aku 1 juta wis gak apa-apa. Sak batang. Murah aku. Ki omahe ndi, Kang, omahe, Kang? Omae. Babatan sing mekar. Babatan. Kak, sing kae, sing kae. Sini iki. Yo. Murjo. Rejo lagi, Kang. Babatan. Babatan. Yo. Gelut wis, gelut. Enak apa, Kang? Kok gelut kae, Kang? Ndak ngerti kok lho. Kuas lho. Ngapa? Iki lanti. Ayo aku lho. Panganan. Tak Mas Putra nyok sing dengi. Keretane. Pan, sak wisik, Pan. Sak tugelan, Pan. Iku sumbuk, Pan. Ayo, Kang. Tak mulai aku, Kang, yo. Mudang, Pan. Hei, dengan Kak Allah. Ayo, Pan. Tadinya. Dang, Pan. Aku setepan lo. Goblok. Cek ngecap ya. Belum kayo wis tak. Sing iki lho. Jane enek opo, Kang, kok tukaran, Kang? Gor-goran, lading, Kang. Iya, gawa. Iya, gawa. Kayu. Gua kayu arek. Gua kayu. Berapa? Gua kayu. Hah? Ada apa, Kang? Kok melayu, Kang? Mandore jangan, Dek. Mandore. Ayo. Apa? Mandore, Cuk. Mandor apa? Ini sing ndi?